Nduk Niken, ayo kene. Mbak Niken ben munggah nyedaki Mas Gareng. Wah. Mbak yo mesem merengut pedae apa? Yang guyu susah pedae apa? Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam Mas Bayu. Pinaringan sehat toh? Alhamdulillah pangestune Mas, kula sehat. Kudu disehat-sehatke mergo sampeyan kuwi dudu duweke kulawarga ning saiki duweke masyarakat umum mergo kepinteran panjenengan. Nggih Mas. Tetep awet lembah manah, tetep awet dadi piyai sing apik lahir lan batine. Amin. Nggih Mas, pangestune. Sing penting awet, muga-muga awet nggih Nggih to. leres. Nggih, niku panjenengan wis diantu-antu kalih warga Koperasi Karep Tuwin Bojonegoro sakiwa tengenipun. Salam hormat sik, Nduk, kagem Bapak Siryadi. Oh nggih, kagem Bapak Haji Siryadi. Bapak Haji Suryadi. Sriyadi. Menika selaku direktur utama. Oh, lah kula foto kalih Mau Pak Tresno. sanes Ibu Sriyadi ketingale. Nggih. Tapi kalih Pak Sriyadine dereng. Ayo mengke no. Kok diaturi pinarak munggah. Oh gitu biar saya juga tahu. Nggih no. kau yang kepareng foto munggah lah jadi sejak ini gampang. Gampang apa no? Engko nek Pak Siryadi munggah, kuwi mesti nganti para karyawan-karyawane utawa anu kalian Pak Haji Sutresno. Dadi mengke njenengan Saya akeh. nggih, dadi njenengan lenggah sik. Men Pak Siryadi karo Nduk Niken. Yen Pak Sriyadi munggah terus aku lungguh ora cair. Ya ora apa-apa sing butuh cair kan kudune sing enom. Nah, Sing ning bener tuwake wis ora butuh. Apa rumasamu sing tuwa iki kenthel. Kok cair yo padha wae. Apa suarane? Kok huruf Nggih, Nduk Niken iki ulang tahun Koperasi Karep yang ke-49. Semakin sukses. Amin. Semakin lancar. Nggih, amin. Semakin apa ya Mas? Semakin kuncoro gitu saya kondang Koperasi buat Karep. masyarakat itu loh. Oh, Semakin saya rukun, saya makmur masyarakate. Pak. Nah, Nggih. gitu. Mas Riyadi donganipun lari kang tasih polos mandi. Benten kali dongane sing gondol 50.000 yo. Ngapa toh? Kok gondoli piye? Dilungi kok gondol. Aku dendam pokoknya aku. Kok dendam? Jadi kira polos bocah iki. lah, kuwi 50.000 lha iki apa? Ingsun pribadi. Iki apa Pak De? Iki kok dalange khusus aku satu. Iki khusus sampean. Hah? Sampean ora sir ngowehi aku to. Hah? Jare aku sampean pek putu. Niken iki apane jenengan? Ya sak putuku. Lah iya, mbae iki nek ketemu putune mesti ya nyangoni, mosok ya mung meneng wae. Wis suwi lho ora ketemu. Lah iya, wis suwe to, Nduk Niken ora ketemu karo Mas Gareng. Iki mosok ya tega. Ayo. Mosok ya Pira kuwi? 50 lho Mas. Ya digenepi 100 to. Wong tuwa kok karo bocah kok Genepi pira? 100. Ya 150 pen kabeh. Lah, Sampeyan ikhlas apa ora? Kayoke nesu lek nesu nyo gak usah wis sampe nanti masuk neraka lho. Aku ki atiku wis koperasi. Dadi kabeh tak keke. Loh, kapan kok ora ngabari nek operasi? Koperasi. Kooperasi to Kok krungu kuwi operasi? Ati kok koperasi iki piye maksudnya? Karep. Oh, karep. Atiku wis karep, atiku wis koperasi. Oh, iya. Ya wis karep tak kei. Iya ya. Aku wis karep. Wes rasa ngono suwe kaya. Oh, aku anggur kepethuk niken kok mesti kelangan aku. Lho jane berarti ora karep kok gelo dirembuk iki. Heeh. Ya karep. Nggih, mulai yo iki diaturke rerepen sawetara Mbak Mbak Niken. Nggih, Mas Iya, Bayu. disalam dulu, salam sapa dulu untuk para penonton semene akeh iki. Nggih ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
main wayang kok ning pertelon iki lagi. Kok pertelon piye? Lah iki kono. Iya. Kaya ning pertigaan. Ah ning kene piye? Disulap dari gedung pertemuan ya penak. Betul. Niki maune napa, Mas? Niki maune napa? Pabrik to? Nggih niki ya pabrik. Niki dienggo napa niku nampa mbako, Nduk. Oh, tapi Pak Sri niku alhamdulillah niku lho Mas, tiange niku mboten pelit. Oh, tenan kok. Biasane lek teng pabrik ngeten iki to, didelok mung nggih karyawan karo staf-stafnya. Tapi malam hari ini untuk umum loh Mas. Oh, luar biasa. Nek mriki sudah tahu. Nah, tepuk tangan untuk Koperasi Karep. Ini memang dari kita untuk kita. Ngerti toh, Koperasi Karep niku nek ora ana panyengkuyunge masyarakat tidak akan berdiri. Betul. Mula gandeng syukuran ya masyarakat dikedepankan. Loh. Kayak sing mirsani kuwatah sangat loh Mas. Jan hebat, nek semene kok wong kabeh. Lah nggih. Iki didol apa piye iki? Apa toh? Iki Itu kok ana pesawat ning kene iki? itu namanya drone. Apa? Drone. Oh, drone toh. Iya. Kuwi drone. Tahu enggak fungsi dari drone itu apa? Apa? Drone itu kamera yang bisa menyuting dari jarak kejauhan. Dari ketinggian. Iya, dari ketinggian. Oh, kuwi ana kamerane toh? Heeh, ada kamera. Wow, iya. Alah. Ya wis tua kan. Ning kamera drone itu tidak bisa menangkap jin. Gitu. Oh, berarti hilang Mas lek anek jine. Ora ketok ya? Ora ketok lek putih lho sing mening-mening ayu-ayu ketok. Anggere sing Aku tak putih. pindah saka jim ning jam. Ya, Oh, aku diarani kok kaya dukun to kae. Oh, sapa sing tukang? Mbahmu dionekke jim kok kowe. Sapa sing ngunekke sampe jam? Lah menawa ning kene nek jam kan ya ora Nah, ngerti aku rak apa mau ya muni terus toh, sampean. kamera drone kuwi ra iso untuk menangkap jin. Kok iso? Kok iso Baper rumangsa lho ya Mas. Gumun aku. Ya iya. Aku kok rumangsa dhewe. Mula ngene ora usah gelo. Saiki perkara putu karo mbah tak ilangi. Betul. Sekarang menjadi pasangan. Iya. Nduk niki nembang Nyidam Sari, gandrung pasanganmu Mas Gareng. Wis. Ning nggone banner iki udu Gareng sampean iki to sing dipajang. Kok tapi tekane sampean ya? Iya. Kuwi jane Gareng Angga kuwi. Anu nun sewu niku gambare garenge pun mati lho, Pak. Wis saestu sok mleyan nimbali kula ganti nyuwun foto kula mawon mengke ngerti foto kula kirim. Ya ben ora kleru sok ganti Gareng ae. Lah Mas. Oh, Kira. kudune sing luwih enom to, Mas. Supaya panitia ora kleru Heeh. ganti Gareng. supaya panitia ora mumet, ora sawayangan. Ana kancane ditinggal. Iya. Arep kaya bokong dicet. Ning kuwi anggepen Bokong Oh, dicet. apa kurang gawean to bokong kok dicet iki lho. lah men kita. Yo elek-elek ning aja bokong dicet to. Ayo. Paling ora ya bokong ditato. Kono Cahayu gandrungen kuwi Mas Gareng. Nggo rabuk nyawa. Nggih. Iki mumpung ditimbali ya. Maka duh wong bagus. Iya. Dawang bagus. Jane Niken ki statusnya apa to? Lah ya penyanyi waranggana. Penyanyi polahe kok bajak laut. Piye to eneng apa to? Jawel wong bagus ki kekasih sing alus. Lah mah aku ben gandrung wong mesti lek dijawel mesti ngene ya mending tak ngenekne ae. Manut to, manut to. Arang-arang duwe gandrung ayu. Wah, arang-arang piye gandrungan karo Niken sesuk asam uratku kambuh. Amin. Ah kok. Cai dia. Oh sehat tuh asam urat, asam lambung kok ya. Ayo, Rene. Kok asam lambung? Ano. Ayo. Sawangan lampu kaya ono sing mati siji. Alah, kalau dirembuk. Dah iya. Kaya ngene mang nandang as mang
Jala kencing manis tadi. Ngene apa sing biasa? Joget iki biasa. Asam urat, asam lambung, kencing manis. Aku ki gareng di laboratorium. Isine penyakit kok. Ya sing gagah. Sing gagah. Aja koyo Iya iya. Iya, aja dadi atimu. Saking senenge atiku polahku kaya ngono mah. Oh, nggih. Yuk ganti Mas Gareng sing gandrung. Duh, Apa to awakku dhewe? aku ora nyimak mau. Iya. Apa to awakku dhewe. aku mlaku nggih Kacang Mas. Kakang Mas ora Kacang Mas. Lah mlaku-mlaku rene Iya, lho. mlaku ora ono. Digandeng Ken, gandengen Ken, Mas Gareng digandeng. Nah, Jan, kaya putune ngeterke mbaning puskesmas ya. Ora apa-apa, goleke kesehatan kok. Ora roman ra paten. Aja nesu to. Cek gula, cek gula. Kencing manis nek. Lah biane wis tuwa iki kudu cek ngono kuwi. Ya cek-cek ning ora kakan penyakit kok. Ya, do dewa, nduk Ken. Ayo wis Dadema nyawang kene iki Ken. Balas sana. Ken dituntun Ken, dituntun Ken. Asyhadu alla ilaha illallah. Kaya wong mecati. Lah ngapa ngerti-ngerti miring-miringnya kok ya wedi to. Drama. Tapi malah melok miring-miring kok. Drama kok. Ya tapi yo rene gandrung kok miring-miring ngene. Aku Bayangke sering lek terus pamane zaman Gen Z apalagi ini zamannya zaman cah nom-nom. Pacaran nganti miring-miring ngene iki yo rene to Pak De, Yo Pak nek De. terus aja dituntut kon maca syahadat yo koyo mecati. Wis sampean Islam apa ora? Yo Islam. Lah iya Islam ki maca syahadat ki yo rene salahe. Nek yo Malah aja terus mlebu. kaya wong mecati ngono to. Tutupno ya. Pun kakang tansah midhangetake. Ya, besok kapan? Besok kapan katakan cecer lan wong Wedhus. Bagus. Bagus. Upama sira Upama sira nakoda tanpa prau sasat sarah sarah ing Jaladri. ing Jaladri. Paten kakean lagu dadi ora hafal. Apal? Lapal iki yo ngelingke wong ki nani lali ora masalah. Ngono kok diurus karo putune mbok ngelingke kok malah nyengeni. Ya kan ya. Lah ya, kono dhewe ya ora apal. Jare pacangan saiki putu. Oh iya, ya wis. Iya. Aku wis ndak kuat kok dadi pasangane sampean Wis ora kuat piye ta. Oh, mulane anggar petuk, petal, petuk putus. Kowe ora kuatan. Wis ganti Ya wong ora. pira wae. Ora, yo urung jodone. Iki sing konsentrasi ning sekolah. Saiki kelas pira to Cahayu? Kelas 2 SMA. Kelas 2 SMA. Oh, nek Masa cedak karo arep- wong lanang iki nggo semangat belajar. Iya. Ngono. Masa arep cedak karo wong tuwa. Tuwa ya ora apa-apa ning sing akeh duwite. Lah, iki apik iki. Ngono. Lah iki tuwa rene apa-apa ya. Wis tuwa tak kanggo. Lah, keloro-loronen. Nyidam sari Tepuk tangan kagem Niken Salindri, Bapak Ibu. Nah.
iki mumpung tak tes saiki. Kenapa? Ning aja berpikir negatif lan pornografi. Tidak. Pornografi. Saya selalu berpikir positif. Tegese koperasi ki apa? Tegese koperasi ya untuk menyimpan uang. Lah iya ono genahe. Ya toh, Mas. Mau enggak? Operasi ya kuwi lah apa nek ora kuwi? Nah, iki tak terjemahke ning aja berpikir negatif. Oke. Oh, Nanti berarti arep dipisah iki tembunge. Sama dengannya kamu nilai sendiri. Oke, nggih. Koperasi, koper kuwi wadah. Ada. Asi ki air susu ibu. Bener. Koperasi wadah air susu ibu kuwi BH. Ya, heeh. Artinya BH berbadan hukum. Nggih. Jadi kalau koperasi cari koperasi yang berbadan hukum seperti koperasi Karep ini. niku genah wis sah. Tur aman. Kalau Nah. tidak berbadan hukum berarti itu bisa-bisa penipuan. Jangan elok tenan. Oh, mulai ya ora gumun, ora Iya. kalian niken ki saya mumbul. Lah apa kok Mergo kualitase bocah iki pancen nyata ora tegese ora karebitan, ora karbitan. ora kesengkan ning Ah. ditata karo kahanan. Ah, mung ya dongane wong tua muga-muga tetep eksis sepanjang masa. Amin. Nduk niki ampun lenggase, aku tak nyuwun tulung Pak Dirut diaturi pinarak wonten Oh, ketanggungan nggih. Mas Gareng. Nggih. Bapak Sriadi sekalian Bapak. monggo menawi wonten keparengipun. Bapak. Sekalian Pak Trisno, sinten mawon niki banget dipun kanthi kados Bapak. adat saben monggo mriki. Bapak. Pinarak mriki. Bapak Sriadi parenga wonten mriki Bapak. Monggo Bapak, kalian monggo ibu, pinarak mriki monggo. Kalian ibu, kalian Metara. sinten kemawon. Monggo Bu. Monggo Bapak mriki Pak. Ngetan bali kulon Apa setyane ono ono. Alhamdulillah. Ketemu melih Mas Gareng pinanggih kalian beliau Bapak Sriadi kalian Ibu. Oh, oke. Wilujeng dalu Bapak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu Ibu. Nggih, pinaringan sehat sedayanipun. Binerkan dening Gusti. Sadurunge matur kana terjemahan Sriadi kala wau. Malah lah. Ngapa dijelet-jelet iki? Yo kecetok. Kok suarane gaung kok kaya ning jero gumuk. Ora muda-muda kok Bu. Kene. Iki nih yang sewu. Nggih, niki matur sembah nuwun sampun kersa jumeneng wonten mriki supados masyarakat sak kiwa-tengipun mriki pirsa endi to piyai sing asmane Pak Sriadi nggih menika. Ah iya, kenapa ya ini pirsa kabeh. Bapak badhe paring dawuh. Monggo, Pak. Nggih, matur nuwun. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam dan salam sejahtera buat kita semua. Terima kasih pada Bapak Ibu pengurus, pengawas, Koperasi Karep, jajaran manajemen dan seluruh anggota, karyawan, karyawati Koperasi Karep dan PT Karep Alam Sejahtera dan seluruh masyarakat Kabupaten Bojonegoro dan sekitarnya. Tepuk tangan buat kita semua. Luar biasa. Dan Aduh, nih, sehingga hari ini alhamdulillah hiburan wayang kulit Nggih. dengan Ki Dalang Mas Bayu Aji Prasetyo Nggih. dan seluruh kru yang luar biasa. Nggih, Pak. Dan tentunya alhamdulillah hadir juga Mas Gareng Semarang. Nggih. Terima kasih Mas Gareng telah Jelentrehaken. Oh, nggih. Jelentreh iki apa bahasa Indonesia nih? Jelentreh. Menjabarkan. Nggih. Dan juga hadir pula Nduk Niken yang dulu masih kecil imut-imut sekarang imot-imot. Ah, nggih.
rekamanipun wonten mriki isih kelas pira SD? Masih SD. Dulu angger teko niken namanya dijak foto. Gendel ibu ae. Nggih. Nah, alhamdulillah tadi sudah begitu datang disambut, alhamdulillah masuk ruangan saya. Alhamdulillah. Nduk Niken, Nggih. dados beliau itu mengenang masa lalu, masa kecilmu di sini. Riyen ya neng kene karo Mas Le. Om Sleng almarhum. Oh. Ya, nggih, sekitar tahun 2012 gitu. 12-an. 2012. 12-13 lah ya. Nggih, niku. Mula niki terus biyen Nduk Niken isih SD, saiki wis kelas 2 SMA. Alhamdulillah. alhamdulillah. Mas Bayu, Dawuh. kula nggih badhe maringke apresiasi kepada kru panjenengan. Weh, alhamdulillah. Mboten sah, Pak. Mboten sah. Niku mungkin nek dikek ya glelek-glelek. Ora, tapi khusus, khusus nggih napa? Saya dulu bersama Swargi bapak saya, Bapak Haji Muhammad Budi Suprayitno. Oh, Pak Prayet nggih, Pak, nggih, nggih. nggih. Alhamdulillah 23 tahun yang lalu saya mengenal cintaku yang pertama. Alhamdulillah mungkin masih eling sak meniki sapa sing pernah nanggonku tanggal 31 Mei 2002. Weh, lah iki. Ayo Mas Bayu mesti ra kelingan. Soal Mas Bayu sik cilik mungkin. 31 Mei 2002. 2002. Nah, pas iku pas ngantenanku. Pas nikahku. Nggih. Niku sing ngasto dalange sinten? Ora enek Mas dalange karena dalangnya waktu kuwi Pak Budi Suprayitno senengane Bapak Mas Bayu, Bapak Anom Suroto. Nggih. Maka di sini yang masih saya lihat alhamdulillah panjang umur hanya Pak Giarto. Oh, nggih. Pak Giarto monggo masuk sini Pak Giarto. Mriki Pak Gi, mriki. Waduh, Mas, Mulane ket sore kok mesem. tolong Mas apresiasi saya. 2002 niku sing tesih nggih Pak. Pak Nggih. Giarto, Pak Samino, hanya Pak, hanya 4 orang yang 5 orang yang 5 masih. orang. Nggih. Yang datang di sini berapa? Gangsal. Oh gangsal. Nggih. Ya wis aku gandeng seneng Pak Giarto tak kayak Pak Giarto sih. Boten napa, boten ndak masalah. Menika kula namung matur bahwa Nggih. alhamdulillah pengrawit abdi menika Nggih. diganti bukan karena abdi itu bubar, Tapi- karena memang satu demi satu sampun kapundhut. Regenerasi. Regenerasi. Tasih kemutan panjenengan manjak dateng Basuki Rahmat nomor 43. Tasih nggih. Langsung di nanggone gedung Tridharma. Alhamdulillah. Alhamdulillah panjang umur. Ini kenang-kenangan dari saya, mudah-mudahan barokah. Tepuk tangan Kak Bapak Suryadi. Alhamdulillah. Matur nuwun dan Bapak Suryadi, muga-muga panjenengan sak keluarga binaring sehat, Amin. lancar, Amin. sukses. Amin. Amin, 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 amin. Matur nuwun. Alhamdulillah. Mas Bayu, Dawuh. tadi ada 5. Yang 4 mana yang 4? 4 ya kebet Mbak Darsini barang niku. Nah, monggo silahkan ke sini yang keempat-empatnya. Berarti anu sih. Nah, Pak Mangun, Pak Samino, Pak Demur, Pak Deratin, Ayo, Mbak ayo. Darsini, masih. Sing ngomong so pajak tuwek ngadeg. panjak tuwek. Nggih. Mbak Darsini, Pak Deratin, Pak 200-an. Demur, Lek Samino, Pak Mangun. Ayo kene. Nggih. Nggih niki mila anu sampun mayang karo sedaya niki terus. Pun bibar Bratayuda nek Mas. Ayo. Niki pun mendhita sedaya, Pak. Nggih, alhamdulillah panjang umur. Nggih. Ini manjai pas manten saya. Nggih, Ya. alhamdulillah. Dan ini Penggemar tidak saya. boleh meri karena ini rezeki. Yang kepengin itu dunduman tuwek oh. Waktu kuwi jaman kuwi Mas Gareng urung lahir gitu. Oh. Dereng enten niku. Pak Bayu derek dalan niku kula pun derek panom. Wah. Nek di. Neng. Iki lah neng Tridharma, aku Nggih. wingi kae neng Trimoluwung. Nggih. Niki Bapak niki. Nggih, cara anu ya veterane krawitan lah ya. Ning masih
tesih produktif sedaya. Nggih, terima kasih, matur nuwun. Tepuk tangan kanggo Bapak Sriadi, Bapak Ibu. Alhamdulillah. Wah, mlakune terus beda. Iya. Mau munggah panggung ki ngene lho. Bar nampa ki terus Iya. Sesuk wani babat iki, ayo. Neng matur sembah nuwun Pak, kula makili kanca-kanca ruang menika sampun dipun paringi apresiasi. Nggih, Mas. Perjuangannya beliau-beliau itu sangat besar sekali untuk mempertahankan budaya ini. Leres. Bapak, nggih niki punten mriki pun monggo badhe ngersake lagun menapa. Terus sinten ingkang badhe dipun dawuhi minggah? Ayo. Nggih, monggo. Mbak Niken, Nggih, dalem, Mbak. sampean ini mulai wingi wis dambakan oleh warga Bojonegoro. Leres. Sesuk Pak Niken kapan? WA aku nih. Sesuk Niken kapan? Sesuk Niken kapan? Alhamdulillah malam hari ini Mbak Niken sudah tampil di sini. Amin, amin, amin. Mudah-mudahan Mbak Niken dengan tampilnya di Koperasi Kar bisa menghibur masyarakat Amin. Bojonegoro. Amin. Dan seneng bahagia mendoakan Koperasi Kar tetap jaya-jaya selamat. Amin. Amin. Mas Bayu, Dawuh. karena saya itu juga mesti ada partnernya. Oh, partner. Nah, partnernya biasanya pengurus karena yang di sini ada pengurus. Monggo Pak Haji Sinten, Pak? Trisno SH, Pak Widarko, Pak Jarwo. Pak Ketua Koperasi, Pak Pak Ketua Sutrisno. Koperasi. Nggih, Pak Jarwo. Monggo Bapak-bapak ingkang Monggo mriki, monggo. Wah. Mbak Cip, dan ada Sri Kandinya satu sekarang. sinten napa? Bu Sri Ratna Dewi. Ya. Oh, nggih. Oh, nggih, Bu Sri Monggo Bu, Ratna. monggo Bu mriki. Monggo Bapak-bapak mriki nggih sampun dipun sebat, monggo mentara-mentara. Nuwun sewu, saderengipun matur kata-kata kula badhe nyuwun pirsa ingkang sisih mriku Pak sinten? Sik, sadurunge Mas Gareng takon, saiki tak takoni dhisik Napa? Mas Bayu. Napa? Nggih. Lah aku disenggah-senggah karo Mas Gareng terus e. Kula mboten nyenggol niku Oh niku buyuten Pak. Lah iya, Kula mboten nyenggol. Mas Gareng. Nun. Pengen cair. Nggih. Pengen cair to. Oh. Lah mosok bokong ini disenggah-senggah ngene. Kula mboten nyenggol niku ngode. Oh. Alah. Mas Gareng. Nun. Yen pengen cair gampang. Napa, Pak? Coba bethekin jenenge bojoku sapa. Nah. Ayo. Artekno sisan. Kowe mung wis ngartekne aku to? Nggih. Kula Ngartekne aku berarti caire 50. Yen ngartekne bojoku 150. mboten yen kula ngarani niki kula wedi kleru. Niku pusaka lho, Pak. Naminipun nak pusaka. Naminipun sinten mengke kula artekaken. Lah ya jenenge sapa? Pun boten sapa, pun boten napa-napa kula. Karo bojone dhewe kok lali. Ora wong Pak Sriadi iki nyetes kok. Menawi boten kandu lho, Pak. Nggih. Kira-kira niku. Nggih. Nun sewu lho, Pak. Nggih. Menawi boten lepan lho Pak. Nggih. Dah kok dinteni kok. Kowe kok ngenteni ngopo? Ya, Wong sing seneng. arep mari dhuwit kene kok wis ngenteni. Lah aku ya ngerti namane. Yen boten salah. Ya boten klentu. Niku sinten? Alah, malah Iya, tak mulek, Aku kayak. terus terang wedi. Yen nganti nun sewu, Bu. Panjenengan bolo kula to, Bu. sebala ora Asmanipun ngerti kok. Yo ora apa-apa to takon dhewe. Sing nakoni sing kakung, sing putri sing tak takoni. Naminipun sinten? Sinten? Lah. Bu ya ngono sinten ayo. Wah, Ayo. repot kapan caire. Mboten saestu mangke kula terjemahaken Bapak lah sampun. nggih. Naminipun sinten? Tuti Wahyuningsih. Ayo. Tujuan omah-omah karo panjenenganipun Pak Pak Sriadi. sampun kelampahan. Kok ngono? Lah, ti mongso menika sampun dados garwanipun. Oh iya. Loh. Terus Sinten malih? Wahyu. Wahyuningsih. Wah, saiki wis dadi garwane Bapak. Suwe. Heeh. Yu. Yuwono slamet ora lalangan sawiji apa. Amin. Ning.
niate takon jeneng mergo arep ngekeki aku. Cair. Terus sing kirang Kirang Pak. Ora iso wis cukup. Cukup sekian dan terima kasih. Oh alah. Pak Suryadi sido kenek iki mau ya. Pokoke aku ki Lah piye wong meneng disenggal-senggal ngene. Lah aku ki tak jerat. kira ki driji dadak buntut ta, Pak? Oh alah. Iki lho, bapak iki asmane sapa diterjemahke. Namine sinten Pak? Ayo. Ayo iki tak kei anu apa kuwi klune ya. Kak, anu Mbak Nggih. Niken. Klune niki beliau ketua koperasi. Wis. Nggih. Ayo sapa? Ketua koperasi namine Ayo. Pak Sugeng Kencana. Lah. Nek kaya bisnis. Sinten Mas? Wong ki nek piye to? Kasih sayang asmane saya. Nek Jawane apa? Aku seneng kowe. Lah, Jawane apa Jawane? Katresnan. Nah, asmane sapa? Pak Tresno. Sutresno. Nah. Cek Pak Tresno ki sadurunge jabat sebagai ketua koperasi, biyen pemain ketoprak siswa budaya. Lah kok Ora iso? Udah panggung ki lho wis Win. Lah kan saking senenge lho Pak De kok. Ora ngendek seniman no beliau kok cair iki. Oh pindah HP. Pindah HP. Tak kira Ngawur. cair. Ya kan piken Pak Nggih. Sutresno. Matur sembah nuwun Pak. Alhamdulillah. Aku ora leren nerjemahne lho langsung di. Perasaan terjemahnya ya kan ya. Pong bedek tok lho. Iya. Teko Bapak. klu. Bapak. Eh sinten malih jenengan sinten Pak? Klune napa klune? Wis iki engko cair terus engko. Niken ki penyanyi apa Bang Didil lho tadi. Lah ngopo? Kok kabeh-kabeh dijaluki. Pegawai koperasi ya. Kowe Kaya yang koperasi. Nah, kowe yang jaluk ki aja kowe tok. Aku jaluk. Alah wong kiriok jamaah ya. Monggo Pak. Pak, Anu badhe nyekel ngersake napa Pak Trisno Pak? Nggih. Kalian Pak Pak Suryadi. Apa? Bapak-bapak. Monggo. Monggo Bapak-bapak. Monggo. Kula nyuwun lagu Perahu Layar. Oh, perahu layar. Kenapa harus perahu layar? Karena ibarat bahwa koperasi Karep ini adalah sebuah perahu, sebuah kapal yang ditumpangi 6.500 orang. Amin. Sehingga saya sebagai nahkoda kapal itu supaya semuanya bisa makan, semuanya bisa hidup, Tepuk tangan semuanya bisa kagem Pak kerja Suryadi. untuk koperasi Karep dan untuk perahu yang kita tumpangi bersama dan memberikan dampak positif ekonomi kepada masyarakat Kabupaten Bojonegoro. Amin. Matur nuwun Pak Sri. Matur nuwun. Nggih. Wah wis iso gawe lega nduk niken. Nggih, alhamdulillah. Nggih. Anu nyuwun dawuh wonten malih monggo. Anu pripun Pak Trisno dawuh Pak Trisno. Dawuh. Monggo Pak Trisno. Pak Tresno. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam warga Bojonegoro, karyawan Koperasi Karep dan anggota Koperasi Karep. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini ada pagelaran wayang kulit di dalam Bayu. Alhamdulillah dengan tahu Niken Salindri sama Mas Garek. Mas Ya, Garek. alhamdulillah ini luar biasa apa yang diangan-angan oleh masyarakat Bojonegoro pada malam hari ini sudah terlaksana. Terima kasih. Amin. Hebat luar biasa. Nggih. Ini 49 tahun insyaallah mengko ya bakal tahun emas nek wis 50 tahun. 50 tahun. Nah, kira-kira rene neh ta ora, Mas Bayu? Lah pun monggo nyumanggaaken derek bakenipun gitu Mas Garek paringi sehat, Nggih. paringi sehat. Amin. Nah, sedaya paringi keberkahan. Kalian ngeten Pak Suryadi. Nggih. Menika gandeng panjenengan menika tresnani dhateng kanca pengrawit ngantos semanten menika. Ah. Oleh titen ya Mas. Ah. Wiwit saka Pak Yit. Leres. Lho saking Swargi napa Rama Mara Sepuh. Nggih. Lah kula menika namung kepengin ngaturaken tali asih karena malam ini lakone Gatotkaca Winisuda. Menika kula ngaturaken tali asih tokoh wayang Gatotkaca supados Koperasi Karep terus mengepakkan sayap demi kemakmuran masyarakat. Tepuk tangan semuanya seluruh anggota Saya dhuwur dan karyawan. semakin tinggi. Monggo Pak Yadi keparengan nampi menika namung tandha tresna saking kanca-kanca abdi kagem panjenengan. Luar biasa, tepuk tangan.
Nah, Alhamdulillah. besar. Nggih. Ketoke Pak, wayang sing mbok tawake ning TikTok kae ya. Ora nyapul ning TikTok aku. Ora ya. Oh, Wah niki sae Pak Prodomas niki. Alhamdulillah nggih. Matur sembah nuwun. Monggo Pak Yadi dawuh. Matur nuwun Mas Bayu. Nggih. Ini Gatot Kaca melambangkan kekuatan yang luar biasa. Amin. Seorang satria otot kawat balung besi. Matur sembah nuwun Pak Sriyadi, monggo menawi tasih wonten kersakaken lagu monggo menawi badhe lenggah nderekaken menuju lenggah. Napa? Terakhir lagu terakhir Siap, napa? Mbak Niken neh iki. Napa? Tapi aku kan Mas Gareng joget ae apa? Mas Gareng joget. Ket wau dereng joget Pak niku. Oh, Asli wis ora sae niku. Kowe iki dalan turu apa piye ta? Kene wis sobah kok ora joget. Mbak Niken, Pak Kaji lagunya apa Pak Kaji? Napa? Wonten Lestari, wonten Nggih. sing duet Nah, Lintang Asmara. saya minta karena ini supaya koperasi karpet terus kita lestarikan seluruh unit usahanya, maka saya pengen lestari. Oke, siap. Anu dipun tepangaken menika yang jumeneng sinten mawon Pak Sriyadi. Saya kenalkan. Nggih. Yang pertama saya, Nggih. saya sudah Sriyadi Purnomo selaku direktur. Nggih. Dan di samping kanan saya ini Bapak Haji Sutrisno SH Sebagai selaku ketua koperasi Karep. Nggih. Dan di samping kowe kok ya melek rono itu Mas. Ojo rek. Oh, iki derek dipun tepangaken. Eh, Derek dipun nika titianipun sinten ngoten lho Pak. kok titian. Oh, pasane padane. Lah kowe ngenalke bojoku niki titian kula. Oh, nggih. Kaya sepeda motor. Nggih. Nah, kalau di samping saya lagi Nggih. ini istri saya. Nggih. Ini mboknya anak-anak. Nggih. Namanya Jatuti Wayuningsih. Nah, di samping Pak Haji Sutrisno selaku ketua, di sini ada Bu Sri Ratna Dewi atau panggil Bu Nana. Beliau adalah bendahara koperasi. Wah. Jadi kalau Mas Gareng hari ini nggak manut sama Bu Nana, ora bayaran. Nah, Amin. Pak kula mboten nyuwun Bu Ratna, kula melalui niki lho Pak. Nggih, matur nuwun Bu Ratna. Di sampun. samping Bu Nana itu yang ganteng sendiri Pak Hingos. Nggih. Itu namanya Bapak Widarko SH. Pak Widarko. Ya selaku sekretaris. Sekretaris. Nggih. Lestari dipun aturaken. Monggo nduk niken maju ke depan. Nggih. Dikancani Gentari gen ngancani Pak Jarwo. Ayo kene. Nah. Gen ayo gen kene Gentari. Ayo, mentara. Terus. Ayo. Niki presiden loro jenenge iki nyanyi Lestari Widodo. Ayo. Alah. Ya lah. Ya ora, aku sudah yakin wisan. Ketari. Wes, kita nek pitung sasi kuwi gen. Lah, sing tak deloki sepatune kok, Pak. Pripun? Lah, sepatune munggah tegak. Pak, nggih nganu lho Pak, nuwun sewu, naminipun Gentari Gentan niku bel. Terus Tuh kricing. Iki enten bele sing muni kricing. Lah, Mas Gareng. Jawa. Iki Mas Gentari. Nggih. Mbak Gentari kok Mas Gentari? niku namine Mbas. Bas. Mbak kali Mas Timbas. Nah, jejere Mbak Gentari iki ana neh Sinten? gentayangan. Iya. Pon mriku khusus Pak Jarwo, aja antek nek sing Oh, Pak, ditelaske, Pak. Monggo Pak Jarwo PN kabeh. Ya nggih. Pun monggo ditilar mriki mboten apa benjing nggih. Nawala liyane tak aturke patet songo nggon gara-gara. Siap. Nggih. Bakune kabeh padha kecekele. Ayo tak dereki mak. Ayo. Aglar kang samya sibuk